dasare wayahe setengah telu ngrungokke bawa melatire nunce sing ngaturake Mbak Lintang Asmara. Alon. Oh alon ya. Iki engko sesuk kasese terus yang toko bangunan bleduk tenan. Kasese kok yang toko bangunan. Iya saiki modele ngono kok. Papuntane pantestiku Lah cakepan pas nggon iki larase dhuwur tur kudu suarane sing cetha. Tunong ngewong sing genyeng Mbak manis ngono lho. Sajak genyeng. Pimu. Mula anu dadi Petroke kudu apal kae swara ngene iku dienggo sing ngono ngene to. Ayo aduh nang. Ayo sing dhuwur ya. Lelang ngene. bingung lho Pak. Oh bingung. Oh wis alon-alon dibaleni neh tulisane kuwi. Oh saya sak tekane. Nek bingung kok nyerlok bingung. Serlok nek saged salah lho Pak. Oh, serok iso salah ya? Nggih. Oh. Aduh. Kowe anu to, Tang? Gandang golek pakne. Mboten. Mboten. Nek panen tang golek pak tak golekne ya ora apa-apa. Mboten. Biyen nek wayang anu ya Tan, sing ngetere Pak Etan ya. Nggih. Bareng Pak ora ana karo buke ngalor ngidul. Nggih. Kae buke ben golek judul to dadi iki ben sing ngeter bisa karo Pak Eneh ngono. Anu ngene iki Tang. Nek Pak ora ana ngono kuwi sembahyang 5 wektu dilakoni. Bar sembahyang ngono kae bapake didongake. Ngerti para wis hafal rong dongane. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi firli wali walidayah waramu maka marobayani sokira ping 3. Kuwi pendak bar sembahyang. Besok Pak munyang kono ben ngapura dosane karo sing gawe urip. Sisek yo ngono kuwi. Ora kaya yoga-yoga kuwi. Ayo. Lah nek yoga iku pripun? Salat ora gelem. Kok ndongane pake. Lah wong sing salat ndongane wong tuane rong karang ditampa kok sing belas ora salat. Krungu nang ngger masjid wis Allahu Akbar ndang wudu. Terus sembahyang ya. Buke dijak. Nggih. So nek golek judul yoga ae bukmu ya. Lah pripun? Pengrawit dadi iku iso satu hubungan ngono lho. Dadi cara ngalono dijak. Satu. Dadi tunggal sak kerjaan ngono lho. Ya go campur sari. Ya. Tunong. Yang Gus diwarai goyang Elvin. Ngewong manis cengkok Ibu Jami karo cengkok siseki dhewe ngono. Iki anak buah. Bu Jami. Oh, iki warane Bu Jami iki. Murid telat. Kademenan Ibu Jami semati ya dogol kaya. Pakmu kae ya wis meninggal ya dogol. Aku wedi ngono lah, ngger ndek bojo pengendang utawa demenane sinden. Sekol muga-muga pinaring ana padang dalan jembar kubure diterima dening Gustine di ngapura. Bapak Dikol mbiyen ngalor ngidul karo sisek. Niku demenane Jami saya. Nek Jami kae ya lara apa sehat iki? Napa? Bu Jami ki sehat apa ya? Nggih, alhamdulillah sehat. Aja golek demenane wis tuwek kebengkung awak ya, omong ngono.
anu Bu, aku untuk pesanan karo Pak Sisek sampe wis gak oleh tik lho ngono ya. Lah nyapa ngono tenagane serah kuat ngono ya. Korono iki tenan dieling-eling tenan. Bu, aku demben entuk welingan karo Pak Sisek. Sampean nanti tinggal Pak Dikol iki pokoke wis gak entuk tik ngono ya. Ngkon ngepeni putune ngono. Ya wis tekon ndi lali beka. Ingkang mawe dasar Mbak Lintang kuwi iki pimpinane Bu Jami dadi ya swara ya dimatne tenan ya kudu digati-gati beda karo pimpinane Sisek anggere nglatih sinden meteng gumun ngono. Ayo sangka buka celuk Mbak Lintang. Halah kowe koyo kewo-kewo. Moyo ben muni dhewe. Ayo tang yo. was merene Nendo nonano ya iki pasanganku mawar kuning kang berangun adik pikir
alate ronce wis diaturke karo anakku wadon Mbak Lintang. Mbak Lintang nek oh kalungku kene ya ora apa-apa ya mar kancane malah. Ketok wis sore wae goblos terus ketok kaya masuk angin. Sesuk ngombe mixagrip ya. Terus leren. Ganti kewane. Ganti kewane. Sapa mau jenenge, Mbak? Ayah. Mbak Ayah lali. Aku jane tenan kok biyen jaman yang kesongo kowe cek cilik sakmene lho. Aku biyen ngalor ngidul karo Pak Mujimin kuwi. Tak kok Pakmu? Aku anggere ngalor karo Pakmu, karo Jimin kuwi cacak metu. Anggere ngalor aku biyen duwe gendaan kesongo ya biyen. Napa nggih? Saiki mu wis sinalilahi wa inna ilaihi rajiun. Oh, wis sinalilahi. Biyen ya waranggono kondang. Biyen waranggono pinter. Kula muga-muga arwahe panjenengan Yurus pinaringan pangapura karo sing gawe urip. Muga penera padang dalane jembar kubure diterima dening Gustine dianggep golonganipun Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma ngaturke napa, Mbak? Badhe ngaturke napa? Mujiwat, Pak. Mujiwat. Langgam mujiwat. Langgam mujiwat. Bawon nek bawane Mbak ki ya. Enten langsung mawon, Pak. Oh langsung mawon nggih. Heeh, menak langsung. Dadi menak cepet ngono kuwi. Dadak ditora tari, lirik nyapa ya langsung ditarik kowe gelem kok karo aku, enggak gelem ya wis ngene. Mujiwat langsung kok. Mujiwat wis diaturke karo anak wadon iki kari loro kari siji waranggonane loro kok gentenan loro bareng kanggo penutup langsung garap sing dangdut ya Mbak. Lho Mas Moro Asmoro napa to sih? Wah nyuwun pangapunten
Wis ora ketang sak lagu, Man. Gentol Mas Asmoro. Oh, nggo isu-isuan, nggo tombo adem. Nggih. Mas Asmoro Santo. Nggih, sugeng ngejang. Ngantos kelantur-lantur. Walah kula rumaos kula panjenengan sampun kondur. Oh, duwe-duwe. Nggih, alhamdulillah. Kula niku nenggani panjenengan yo ngampek bar. Amin. Nggih. Ayo tang dados-dados. Ayo tang dados-dados, Nggih. Ayo kali sinten? Kali sinten Mbak kali? Mbak Vina, Mbak Vina. Iya lho, iso ora? Oh, lah kancane mangan kok kali. Oh, kangane ngati. Oke. Oke. Ayo. Oke Mas ya. Oke. Bola-bola. Saya ayo garap ben gerak kangane ngati. Nah. Ben aja adem. Iki Pak Bambang Kondaromo tasih. Nggih, Bapak Badinca, Bapak Purwanto tasih. Oh, nggih. Bapak Heri. Matur nuwun Mas Bambang tasih. Wong ayu babu jago hati susah mukanya lirangku Pak Wong, nggih, pun sare pripun? Pak kami tuwong. Nggih. Monggo.
Nggih. Nggih. Matur suwun sanget Mas Nggih. Asmara Santo sampun kersa ngregengaken swasana dalu menika. Matur suwun kalian Mas Bambang matur suwun sanget tasih lengkah. Ya iki ngene Kang Gareng piye terus kripik gedang kripik telo. Nutuke lakon sepisan maneh awake dhewe ngaturke penuwun tanpa upama marang panjenengane Bapak Kasun Wiyono miwah ibu lan sak keluarga sedaya mugi keluarganipun Bapak Kasun Wiyono pinaringan kesehatan kesarasan lancar gancar akeh rezekine panjang umur Allahumma apa to kang ginayuh teka den karepake dadi lan matur nuwun marang para masyarakat ing dusun Sidomulya kene wis kersa nimbali sesek sak rombongan muga-muga sak bubare bersedesa kene ana ing desa Sidomulya kene pinaringan ayem tentrem denjem permenem didoke saka ing sengkala apa bae para mong tani nggone tandur bisa sumulur besok taun ngguri wayangan meneh ya nderekke Ndara Janakaya kae goleki Sinun Prabu Kresna ya. Para sang Arjuna esmu kamanungsan kasrepanting ka padha kadang kasrepanting ka padha kadang kemban dawuhing Koko Prabu Ngamarta Arjuna tinen Ngopadi Murcane Koko Prabu Sri Bathara Kresna bebasan taunana windanana ora nedya bali ana ing Madukara yen ta durung ketemu kelawan Koko Prabu Sri Bathara Kresna Koko Prabu panjenengan wonten pundi Koko Prabu.
meh arahino semubang haruna kadinetrane gorapo sabdane kukiloring kadekara sekater kini tuh nganengkung ler musing pini ponco babat togeng hayam wono yore tomak ngus lintange panjerena wis kekejer ing awang-awang tumayong mangklung ing kekayong lawa kalem pandelikan rembulan wis gumblewang saking gile gunung midit arsa madangi jagat raya dugi wancine enjang dereng wonten kang cinarita Timbangane timbang. ora kadhi ingkang mapan wonten ing kahywangan ngalang-alang kumitir Sanghyang Wenang pinarak lenggah anami praptane Ismaya ya Kyai Lurah Semar lamun Cinandra kadya kutub manggung pelok barang punika ta dununging kahywangan ngalang-alang kumitir kahywangan ngalang-alang kumitir mapane ana ing sakinggiling gunung Himalaya ing mriku wonten cahya sanes padange rina ana peteng dudu petenging wengi nyata lamun sesubuh kang mapan wonten ing kahywangan ngalang-alang kumitir sinten to ingkang ngrenggani dening kahywangan ngalang-alang kumitir lah punika ta warnane ingkang jejuluk Sanghyang Wenang Jawata kang menang murba tan kapurba lenggahira Sanghyang Wenang hanampi praptane Ki Lurah Semar ya Badranaya ya Kyai Ismaya teka mangkono wijiling pangandika ingkang dereng kawiya sing lisan
ya ning talaga kaki langit mambang tanpa wulan upamaneka intang toya kusumaya sumawur lumbrang kadija lodo ong wilahing masih disaring bawana langgeng ulun waspadake kang prapta ana ing kayuwangan ngalang-alang kumitir kaditita ulun Ismaya ya Semar Ismaya padha wae kantu kalaharjan jeneng kita anggen ngabantara ana ngarsa ulun nggih Rama Bukulun berkah pangestu paduka Rama Pikulun sowan kula kalih saking Rubida mboten langkung kula ngaturaken pangabekti kunjuk wonten sandhap paduka Rama Bukulun iya Ismaya wis ulun tarima ora liwat pangestu ulun tumuli tampanana nggih kula cadhong tangan kula kalih mugi ndadosaken jejematipun gesang kula Rama Bukulun Ismaya ayo kaget jeneng ulun jeneng kita prapta ana ing kahyangan ngalang-alang kumitir paran wigatine Bukulun kene kekilapanipun paduka wang padha wenang menapa dene panjenengan dadak ndangu kalian kula Rama Bukulun senaosa wonten ing bathuk kula mboten tetulisan ing dada kula mboten gegambaran tartamtu paduka Kanjeng Rama Bukulun sampun pirsa menapa tekan dipun kajengaken kalian putra paduka kula pun Badranaya Rama Bukulun Ismaya cangkem aja nganti anding ini kersane Gusti mundak ora becik kedadeane nggih Bukulun waleh-waleh menapa sawanipun pun Ismaya wonten ngarsa paduka Rama Bukulun kula menika badhe nyuwun pirsa wonten negari Ngastina wonten pendhita anyar katon wonten negari Ngastina wonten pendhita anyar katon ingkang murang tata patrapipun naminipun Langen Gita dene Langen Gita ngadhap kalian pejahipun ingkang putra kula pun Badranaya mangka kula menika rumaos kula mboten kagungan mengsah sinten-sinten kok badhe dipun pateni niku kados pundi ndadosaken Bantayuda ndadosaken peperangan ndara kula Werkudara Gatotkaca Setyaki sinuwun Mandura dipun tibani pengabaran gelap sayuta kendang duka papanipun Ismaya wonten dawuh Rama Bukulun iya adiling lakon kudu dilakoni pancen ana ing jagat raya lakon iku maneka warna nanging urip ana ngalam donya aja wegah kelawan lakon ning tiwas kebeneran Ismaya jeneng kita prapta ana ing kayangan ngalang-alang kumitir ulun bakal nurunake kanugrahan ulun bakal nurunake wahyu kang sinebat wahyu pamong sejati ora ana liya kang nampa wujude wahyu pamong sejati kejaba sira si Ismaya mara gage maju tamparana iki wujuding wahyu pamong sejati Ismaya lila saya katriya Asmara risang kadirate rate ratune wong cakra kembang
kembang jaya mustika asih marang mreng sira mogake maju lungguhmu Ismaya iki tampan ana wujuding wahyu pamong sejati inggih ulun manguwat semanyu antine Taneskara wasing kang becik kang Allah awet iku apa nyoto kebek asrenggane gunung tertane balumbang wening ngebaki balumbang ingkang sari-sari kaya taman arka suka wahyu pamong sejati wis manjing ana angganmu Ismaya mula ucape pun Rama Seksenana jeneng kita Ismaya dadi pamong saklawas-lawase bisa nerusake sejarah ana ing desa Sidamulya kene. Ismaya sawise jeneng kita nampa wahyu pamong sejati anyembuha marang panjenengane Bapak Kasun Wiyana muga-muga Bapak Kasun Wiyana antuk wahyune pamong sejati apa to kang sinedya teka den karepake dadi jangkane bisa kasembadan jalaran Bapak Kasun Wiyana wis antuk kanugrahaning Gusti wujuding wahyu pamong sejati. Matur nuwun Rama Pukulun, matur nuwun. Panjenengan sampun paring kanugrahan kalian putra paduka kula pun Ismaya menawi mekaten Pukulun ingkang putra pun Ismaya nyuwun pamit nyuwun tambahing pangestu Ismaya sawise jeneng kita nampa wahyu pamong sejati mudhana ana ngarsapada tetulunga kelawan sepadane titah sing bakal nyuwun tulung marang jeneng kita tapa ngrame nanging jeneng kita tetulung marang sepadane titah waja wujud Ismaya salena sulaga salena rupa tetulunga marang kabeh kaum bebrayan ana ing ngarsapada sing nyuwun tetulung lawan kowe wis enggal mudhana nyuwun tambahe pangestu ulun.
den prayitna samulire seka balik titiyani kandayani nedenge purnama sasi kilar-kilar semedimpring tengah latar bombong lan bungah rasane atiku dene Semar wis antuk kanugrahane Gusti peparinge Rama pukulan sanggihan wenang wujude wahyu pamong sejati bisa anyembuh dadi sawiji marang panjenengan Bapak Kasun Wiyono. Sawise Semar antuk wahyu pamong sejati Semar tinen tapa ngrame neng ora oleh wujud Semar kaya ngene. Coba aku tak malih wis gathok-gathe budaya aku malih. Timbang butone metu siji, loro timbang dijejerene ya ora mathuk. Semar ya tak malene buta pisan. Aku dikon tapa ngrame tetulung lawan sebadan. Lho, kumleyang eneng akasa kae sapa? Galak padha kumliyang ana ing angkasa Ratu Mandura Werkudara Gatotkaca lan Patih Udawa. Yo yaksa aku Nata Mandura Prabu Baladewa. Wah aku matur nuwun ana salah sawijining yaksa ana salah wijine buta dene gelem tetulung kelawan Werkudara. Kuwi wis dadi kewajibanku. Banten aku wektu dina iki tapa ngrame tetulung kelawan sepadaning urip. Lah banjur jenengmu kuwi buta sapa? Aku buta ora duwe jeneng. Lho.
buta ora duwe jeneng, ora duwe jeneng. Kowe kok nganti kumleyang kaya layangan pediot. Sapa sing kanggo gawe kowe? Ratu Mandura, Werkudara, Gatotkaca lan Patih Uda. Solah pakertine pendhita anyar sing ana ing negara Ngastina sing jenenge Langen Gita. Upama aku petuk karo Langen Gita bakal juwing-juwing kuandane. Wah, upama aku ketemu karo Langen Gita bakal tak sempal-sempal paune. Aja wong urip nang alam donya kok aja padudon muntak ora bener. Ayo tut guri karo aku tak pethukke karo Langen Gita. Buta malihane Prabu Kresna sok nggodak karo aku terus iki piye? Aku njaluk tulung karo sapa iki? Pandhawa aku tulung ana Pandhawa. Iki kok ana buta sak gunung anakan. Kowe jenengmu sapa Yaksa? Aku buta ora duwe jeneng. Aku buta ora duwe jeneng. Kowe sapa? Aku iki jenengku Langen Gita. Wah iki wonge bangsat. Baladewa, mandeg Baladewa. Aduh, iki sing marahi jaget-jaget iki. Kowe manut karo aku apa ora? Lho, manut piye? Wong nyatane Langen Gita kuwi sing gawe cintrakaku, sing gawe cintrakane Yayi Werkudara. Bakal tak juwing-juwinge. Aja, kuwi dudu musuhmu. Kuwi dudu musuhmu. Kuwi sing tandang gawe dudu kowe tak adepane. Aku tulung ana, aku digodak karo buta malihane Kresna. Wah, unta malah. Alah cilaka.
langen kita ora kajen uripmu kowe kene maju tak kemah-kemah tanggo ganjel wetengku ae kowe arep melayu neng ndi kowe wis gawe cintrakane wong akeh konangan tak kemah-kemah modar wae perang meleduk raseksa kawan begawan langen kita sampun titi wancining budar raseksa nata Ndarawati wadene sang penemban langen kita babar Sendata Cakra ana ratu ireng cemani kowe sapa Prabu Kresna ya Kresna kuwi jenengku lah kowe kuwi sapa aku buta ra duwe jeneng buta ra duwe jeneng kowe kok wani nandingi karo musuhku karo pandita sing jenenge langen kita kuwi musuhku oh kuwi musuhmu langen kita wis babar Sendata Cakra iya yen to kowe buta ra ndhe jeneng upama kowe tak wehi jeneng gelem upama kowe tak wenehi jeneng gelem ora aku mbok jenengke sapa kowe tak jenengke Kyai Lurah Semar ya Badrana wae sinuwun pusaka panjenengan Sendata Cakra sampun wangsul dumateng asta jengandika mila sak sampunipun panjenengan wangsulipun pusaka panjenengan wujudipun Sendata Cakra manunggal dados tunggal kalian paduka Sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna paduka jejering Nalendra sampun kalimput ing lelampahan dados ratu niku ingkang berbudi bawa leksana Kakang Semar aku njaluk pangapura ya Kakang apa to sababe Ratu Ndarawati duwe cara duwe reka kang kaya mangkene iki jalaran Ratu Ndarawati antuk wangsit dewa yen to jagat bakal nemurunake kanugrahan wujude wahyu pamong sejati yen ora kleru panduluku Kakang Semar wis mencorong
Kakang Semar wis kaya teja manter yen to Kakang Semar wis antuk kanugrahane Gusti wujuding wahyu pamong sejati. Wah nggih matur suwun sinuwun menawi mekaten ingkang kados pikajeng paduka. Kakang, wahyu pamong sejati anyembuh marang ingkang kagungan kersa lan para warga kabeh ing desa Sidamulya kene, khususe dumateng panjenengan Bapak Kasun Wiyana antuk wahyune pamong sejati, panjenengane Bapak Kasun Wiyana bisa langgeng sak lawas-lawase dadi pamonge ing desa Sidamulya. Lampahan menika sampun paripurna. Sampun paripurna bilih wahyu pamong sejati anyembuh marang panjenengane Bapak Kasun Wiyana. Gus, kula atas ketua rombongan saking Gerih mbok bilih wonten lepatipun nyuwun gangga samudra pangaksami. Dirga Pendak Kala Sirna menawi wonten lepatipun Semar lan kanca-kanca sedaya kula nyuwun gunging samudra pangaksami. Akhir kata wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyuwun.